Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Ibu Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman, ingkang kula hormati Bapak Ibu guru lan karyawan SMA Negeri 1 Salaman, ugi para kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kanugrahan dumateng kita sedaya pramila saged makempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggalipun. Kula wonten ing mriki badhe njlentrehna babagan tata krama ing jaman globalisasi. Punapa globalisasi punika? Globalisasi inggih menika jaman anggenipun informasi ing manca gampang dipunpadosi. Globalisasi uga proses majune jaman ingkang langkung cepet, kados perubahan ing bidang iptek, sosial budaya, saengga sakedhik kabudayaan saking manca saged mlebet lan ngaruhi kebudayaan bangsa Indonesia. Kabudayaan sakmenika wonten ingkang sae lan ingkang awon. Umpami bab ingkang sae yaiku anggenipun manfaataken damel kegiatan sing sae boten disia-siaken saengga saged duweni watak ingkang mulya ing perkara wektu. Kabudayaan ingkang awon tuladhanipun kayata tata krama utamane srawung ingkang luwih mentingna piyambakan. Tuladhanipun srawung kaliyan wong tuwa. Ingkang kathah priyantun nem sampun boten saged matur basa krama. Kita boten saged nyalahaken sinten-sinten. Kathah sanget larek alit ingkang boten saged basa krama inggil. Icalipun utawi lunturipun tata krama lan unggah-ungguh saged dipunjalari dening kabudayaan bangsa sanese. Mliginipun kabudayaan sanes ingkang kirang trep dumateng sifat-sifatipun piyambak. Bangsanipun piyambak kedah kita bucal boten kita tuladani. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing kabudayan kita tata kramanipun srawung menika benten dening tiyang sepuh kaliyan kanca. Tiyang sepuh prayogane kudu kita hormati amargi piyambakipun luwih sepuh saking kita. Caranipun srawung kaliyan tiyang sepuh ya inggih menika sopan santun lan migunakaken basa ingkang luwih alus utawa basa krama. Benten anggenipun tata krama kaliyan kanca sedaya. Nalika kaliyan kanca kita boten kedah ngagem basa krama lan boten sesopan kados kaliyan tiyang sepuh. Bentenipun srawung kaliyan kanca sedaya lan tiyang sepuh punika ndadosaken wontene hormat kaliyan tiyang sepuh. Ananging sapunika srawung kaliyan kanca sedaya lan tiyang sepuh rasane wonten bentene. Kadosta srawungipun bangsa sanes ingkang boten butuhaken tata krama, umpami srawungan kaliyan wong ingkang luwih sepuh. Sapunika nunjukaken yen kabudayaan kita sampun luntur lan dipun gantos kabudayaan bangsa sanes. Kabudayaan sae ingkang saking manca angsal kita tiru, nanging ingkang awon kedahe boten ditiru. Amargi kabudayaan ingkang ala dipun tiru mila kabudayaan kita sakedhik-sakedhik luntur. Mula monggo sesarengan kita nguri-uri lan jagani kabudayaan bangsa kita sing dados ciri bangsa kita. Semanten rumiyin saking kula, bobilih matur kathah kakuranipun kula nyuwun agunging pangapunten.